Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bos. Ini baru ngejak makan siang ya, traktir bos. Traktir iki? Ya ning Dubaneng. Kok iso traktir acara apa? Acara anu bos, karo Dipta kon traktir kowe ngono. Berarti aku selama ning kene pirang tahun wit? 2 tahun luwih ya. Sampai 3 tahun. Sampai 3 tahun. Iku lagi pisan iki aku traktir. Ngomong aku kok. Atrang ngenteni menawa lagi enek gak kokon Dipta kene rawani to poso. Nek ra dikongkon Bewe kok. Ya nunut terus kok kene poso. Kok mari apa ora nunut. lah kayak gak duwe piro? Lah tapi apa lamu gede. Cok, pi meneng penting badok sik kok. Mangan sik. Ora teh. Budgetmu gak duwe piro? Tom kurang ya lah agak. Nek kurang ya genti wak doro ya. Kok iso rasa mangga. Kurang ya kok tambah kowe saiki. Iya apa to? Kok nambah. Ya sik to. Tapi ora apa. Tapi nek aku nambah ibu gak apa-apa, soalnya kan enteknya akeh, iya kan? Entek apa tuh paling entek 100 piro. Enteknya kan, iya kok ayamnya sing cuili gitu. Cilik pitik netes ya tuh kok. Tok iku di nganu bos, santai. Iki kan hasilin Aja nganggo kulup, ben rada berkurang. kula biyen kok. Wah kurang gak, paling kurang 10.000. Ora, gendem iku. Ora pas-pas kok gatek. Apa kamu? Wis tau ngono. Iki kok wis kok jembatan kok. Iki dong mana ya? Ya. Iki ayamnya menurutku enak bos. Jadi nek dulurku ngangger ini, Pesen iki ya. tak tukokno iki nek iki. Enak-enak nih gini. Enak apa nih? Dikukus sampai mangan diangeti. Enak pol. Enak pol iku wit sumpah. Iya. Wong Mister Tukule tau rene ya? Iya, Tukule setahun iki. Terus opane iku dipajang foto-fotone sing tau rene. Abah Kirun. Kirun wis anek bos. Bos, iki sudah nyampe kok kene bos. Sampai bos, iki sudah nyampe bos. Teko Dubaneng bos, lho bos. Wis ngono bos aku engko dilanjut ke pawon. Tiket saya aku bos teko bos. Aku bos kembali lagi kok Dubaneng. Sopo iki sama Pak Wardi bos. Oh, dokter mantri. Wis wakeh iki Pak Tukul Arwan. Ya iki bos iki jadi pesen. Wong loro to beli biasa ya. Papat ya duwite kurang lho. Duwite kurang tak duweane to. Iso kentang ae. Pagangnya sing cilik kuwe. Kok malah sing cilik. Sing traktir lagi gak ada duit sih. Kurang duwite. Kaya kualik. Malah wong loro Kali-kali beli, kali-kali. Kali-kali bos. Lah bos, panggange bos. Gak anu wis kuwi lho bos. Lho bos panggang. Panggang bos, beli. Bos. Dawet Yul. Ya. Duitmu cukup ora ya? Lah, dia. Bos. bos duwe malah kaya Ini mesti kok ngomong. Kurang es dawet enaknya Yul ya. Aku buatan pakai iki. Tape. Tape. tapi ini mang gedean. Kudune nganggo tape malah enak to. Aku tape janggelan sing iki gak lho ya, siju. Goreng aku seneng. Oh, tape goreng sih. Aku coba pakai hitam mawon. Hitam-hitam juru. Juruh kuwi. Niki? Niki apa? Wit janggelan. Nggih niku janggelan. Aku tape janggelan wis iki gak salah. Bos. Tapi jone gelem wae wong ayu. Mboten hitam mawon. Hitam tok. Aku ijo gak. Saya enggak mau. Ijo mau.
Oke, Bos. Dia pesen dawet nih kene enak, Bos. Nek tanah pesen kok dijene to. Ya, ulo. Sambelnya dadaan. Sambelnya dadi anjul ya. Nek arep tuku lagi Bawangnya dadak. bulet ho. Ya enak, Bos, sambel bawang, Bos. Ngono ki niku enek. Lah ngomong. Awas sih. Ngomonganmu. Rumpin padang. Iya. Omonganmu lho mesti kabar ngono. Mati jeblokno niki. Ini kalah dijeblokno mal. Ora Mas. Duh, nek Bang Dipi ngerti nek kene guyon. Wis terus rae kok. Wis sing penonton wis sing nganu wi, Bos. Sing gak nganu wis Tapi ngono. nganu ya. Enak, Bos, mangan iki niki. Heeh, sumpah. Apa nih toh? Nek iso tuku per potong ngono aku bendino maneh kena. Soalnya ra iso tuku per potong, tukune harusnya siji kan. Ya sak pitik Iya, stok. sekali mangan piro? 100. Kenaan curut toh. Ya marah bendino ae lho. Ya maksudnya Weh enak nek iso dipotong. per potong ini bendino aku pengen. Perpotong pitik stok dipotongnya ya. Maksudnya cukup sak porsi mau sayap toh apa? Ya mau bakule to. Gak bisa. Wis ngutuane wis kok wis menak kok. Jadi tukune harus utuh. Utuh dite sapa. Kita mak Bang Im enak, Bos niki iki, Bos. Banget ayam kampung. Ayam kampung, Bos. Sapa sing gung tau rene? Reneo niki. Kalian muji. Plak ya padha merujek. Kenapa? Ya padha apa kok. Padahal Ya. Itu Bos ini wis biyen tukul nek kene, Bos. Bos e tukul Arwana. saiki loro ya tukul ya sak ya. Sakno kok dak cepet mari ya tukul. Saya loro apa ya? Stroke ya tak? Stroke. Oh, stroke muga ndang ndongakno padi tukul muga cepat sembuh dari sakit stroke. Nah, monggo sepeda anu pas mateng, pas lagi. Iya mangan sik to ben dengkat kok. Urung sik to. Nek ngeteni es dawet barang suwi kok. Kok kira bos lagi Iki delok sepil duwemu. apa wis cah. Lah spil duit. Wis ngono ya lor kok dilanjut neh kok. Ini sudah es dawet. Gurih. Wis enak. Gurih. Tapi kayaknya iki jeli tau. Bukan apa sih? Anu. Dawet to. Kudune kan yang apa sih sini tuh? Ya iki kok anu ya padha kok. Ya jeli. Jeli padha ae. Nek biasanya kan Jangkilan no. lu kan nganggo anu ya. Bakaran damen kan. Paling. Nek Bos nasinya sudah Masya Allah. datang. Aduh tante ini lesu kita. Tante lesu bos. Podo. Ya bos. Porsi. Satu porsi. Ulo wis sak. Sup, sambel. Pokoke dadak bos. Lalapan. Mangan ngapin. Mangan wis nih. Rawu jenenge. Godhongan. Rawu bos. Mangan godhong-godhongan. Rawu bos. Jangan lagi. Wes makan siang siap melaksanakan tugas bang. Oh, wis yo urung anget pin. Anget. Pol enak ya. Baik Bang Dip, sumpah. Oh enak bang. Bes yo. Pokoknya kan ngene terus gak apa-apa bang wong lu. Penting tadungan sehat selalu bang, lancar rezekine. Amin. Ngono lho bang. Ya pol enake bang kemang ini los. Los bang mangan iki bang. Apa? Njaluk tebesak.
Ranjang juga oleh ya. Ranjang piye to, Yul? Yuk sego akeh. Oleh kok sapa nglarang kok. Lho Bang, enak Bang. Banget Bang. Wah, enak Bang. Iki tak ceklakno. Nah, Nah, spill. pil mangan Bang. Ih, lah enak banget Bang. Ayam kampung. Ayam kampung. Bang, kok ya cekuken barang sih. Ngene iki kon terus gak apa-apa Bang. Aku gelem. Ya ora. Heeh. Bos. Terima kasih Bang wis ngelakir Mbak Julia. Terima kasih. Baru ini kan karena kan anaknya kan mau loro ya toh. Gak main badan akhirnya baru tak seranakan badan. Oh, nggak. Akeh saiki ya. Dawet enek Bang. Kapan-kapan dong. Kalau mangan apa nih Bang? Tak wakili. Tak wakilnya Bang. Pengen makan apa? Kemarin duitnya kurang gak apa-apa Bang. Ini kurang gak masalah. Mulai rapena, kudu yo dengan Bang. Cukup Bang ini uangnya. Wis terima kasih banget. Semoga Mas Dipta lancar segini. Amin. Keluarganya ya Yul ya. Amin. Muka-muka ndang. Ono dikain ya. Masa itu kan gue makan. Iya. Ini tak boleh ya. Apa? Hidup. Kan. Bagi-bagi ya. Karena tugasnya toh. Bagi anak miskin. Orang janda. Aku selam tak tugaskan Bang. Barang segala Mbak Suti, Mbak Suti jadal. Lagi buka rong dino. Biasanya kau bagi. Barang segala Mbak anak Suti yo. juga boleh. Oleh kau borong kau nembakku oleh. Kan bagi ya kita boleh Bang. Bagian neng. Dong, ya. Orang tua ya. Oh, tuh anak dong janda terus anak yatim aku tak selana tugas. Orang tua sekitar rumah apa? Yo yo gone dhewe to Yul kok. Enggak ya. Kon awet nongo kok telagan yo. Wongko iki duite sapa kok? Oh, jane Kak. Kayak sak wagaku wong anu pokoke wong ora mampu ya to ya kan Yul ya. Wong Oke. wis ngono Bang ya. Wis terima kasih Bang. Semono lur kita lanjut mangan sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.